Bu? Gepet nombok lah. Merahnya apa? Lah ya ora usah ngene ya upah paling lah. Iyalah, kok pengen njaluk tok, kok pengen nandur. Lah kunyung Dek. Layan Lah yo tak beli bang, kok dipeti kok dewek. Sep banget Bu ditipu. Lewatnya apa lagi, Dek? Direwangi kae kok barang, ya nombok. Sore lahir tarik iman maning. Lu mau apa-apane sore? Ya ujarku, malah iup mau panas. Ya ki nyeluk 5 nyong nyambut. Lah 5 ya cukup lah. Dajane iki ora udah narita. Ayo ngomong ngomong apa ketok be nyong kan biasa tapi tegel. Eh tegelan dadi bong. Tegelan. Apa? Sekali kayak pentil. Iyalah tegelan lah. Dia langsung dilakukan. Ya mengetok. Siapa Kayak bareng nembe- yang ngomong mengetok. Kayak nembe pisan pindho. Ya iya. Amna ora kaget. Kaget Ya sing iya. aja merek bae. Ya iya kan kayak apa ya Iya. priwe. Ya iya, priwen maning kayak ngana. Wis lah maghrib lah. Ya wis ki Ya, dia lombokan deleng yung. Nggih, lombok kabeh banget, Mbok. Ala lombok secuit bek lamite jebung bayi. Ya ora apa-apa. Ya, alhamdulillah. Kok diparut di loro. Ya ya dawek-dawek ya. Ya wis arep Ya sembayang. sembayang maghrib.